Bismillahirrahmanirrahim. Dan beliau baca rawi ini ya. Haddatsana Abdul Ghafir Al-Farisi, haddatsana Abu Ahmad Al-Jalusi. Haddatsana Ibrahim bin Sufyan, haddatsana Muslim bin Hajjaj, haddatsana Abu Thahir Amba'ana bin Wahb bin Amba'ana Yunus Ali bin Syahab bin qala Khuza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ghazwatan wa dzakara Hunainan. Nabi pas perang Hunain qol fa'ata Rasulullah Sufyan bin Uyainah mi'atan na'am. Disukani 100 unta, summa mi'atan. 100 terus 100, berarti 300 unta. Qala Ibnu Syihab haddatsana Sa'id bin Musayyib anna Sufyan qol wallahi laqad a'tani ma'atani. Laqad a'ta teman-teman paring sapa Nabi ning ingsun ma'atani. Wa innahu la abghadul khalqi ilayya. Lan sak temne Muhammad la abghadul khalqi, ini geding-gedinge makhluk ilayya maring ingsun. Fama jala yu'tini hatta innahu la habbul khalqi ilayya. Nabi ngekeki aku terus nganti aku dadi seneng Nabi. Waruya ana Arabian jahu. Lan den riwayatno apa ana Arabian sak temne wong Bedui, wong desa iku jaa teka sapa Arabi ing Nabi lupu haling golek sapa Arabi Nabi sean ing perkara. Fa'atahu mongko maringi sapa Nabi hu ing Arabi, sumaqala mongko nuli dawuh sapa Nabi, ahsantu ilaika. Ana ta wis nglakoni ihsan ingsun, ana ta ngapiki ingsun ilaika maring sira. Kala ngucap sapa Arabi wong Arabi la, mboten, wala ajmalta lan urung nglakoni bagus panjenengan. Faqadiba mongko muring-muring sapa al-muslimuna, pira-pira wong Islam. Wa qamu lan padha ngadeg sapa al-muslimun ilahi maring Arabi. Fa asyara mongko isyara sapa kanjeng Nabi ilahi maring al-muslimin angkafu. Ing yen to ngekang sira kabeh. Maksude aja diotosi wong iki. Tumako mongko nuli jumeneng sapa Nabi wa ta'ala lan manjing sapa Nabi manjilaw ing panggonane Nabi. Warsara lan ngutus sapa Nabi ilahi maring ikilah Arabi. Wa jadalan nabi sapa Nabi ing Arabi seaning perkara sumakola ahsantu ilaika. Ana to bagus ingsun ilaika maring sira kala na'am. Fajazaka wa min ahlin wa ashiratin khairan. Gumko Allah males jenengan. Faqala lahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam innaka qulta ma qulta wa fi nafi ashabi min dzalika syai'. Kowe mau ngucap di depan umum satu pengucapan sing dadekno perasaane sahabat ku gak enak. Fa in ahbabta. Mongko lamun seneng sira fakul mongko ngucap sira bena iki antaraning ngarepe wong akeh, mak ing perkara kulta kang ngucap sira bena ya ana ing ngarepe ingsun. Hatta dapat sehingga ilang apa ma perkara fisuduri ing dalem atine para ashabi alika ing atase sira. Kala ngucap sapa Arabina amge. Fala makana mong semangsane ana apa alghatu esuk awil asyi utawa sore jak mongko teka sapa Arabi. Faqala mongko dawuh sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh inna hadzal arabiyya. Satemne iki lawang Bedui ku kala makola. Iku ngucap sing ora enak. Fazidna mongko nambe ingsun hu ing Arabi. Faza'ama mongko nyangka sapa Arabi ana satemne Arabi radhiyallahu sapa Arabi ka kadzalik. Ana to ngono Arabi kala na'am. Fajazaka wa min ahlin wa ashiratin khairan. Terus faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam matali wa matalu hadza matalu rajulin lahu naqatun syaradat alaihi fattaba'ahan nas falam yaziduha illa nufura. Masali utai perumpamaan ingsun wa masalu hadalan sepadane iki ku masalu rajulin. Subhanallah. Iku sepadane wong lanang. Sepadane wong. Lahu kang tetep dadi rajul naqatun te unta syaradat kang berat kang ucul apa nako alaihi ngatasi rajul. Maksude untane ku ucul. Fattaba mongko melok bedak ha ing nako sapa anasu manusa. Falam yaziduha mongko ora nambahi sapa nas ing nako ilan furon kecuali lumayu. Fanadahu mongko ngundang-undang ing wong akeh sapa sahibu kang duweni nako. Undange ngene, khallu baini wa baina naqoti. Aku iku mbarno tak ngurusi untaku dhewe. Fa ini mongko sak temne ingsun arfaqul welas biya kan nako mingkum dibanding sira kabeh. Wa alamul lan wirah. Fatawa jawa mongko madhep sapa sahibu nako lah maring nako bene dia kang ana ing ngarepe nako. Fa aku mongko ngalap sapa sahibu nako lah maring nako. Mingku samil ardi saking tatandurane bumi utawa panganan-panganan wit-witan utawa suket-suketan. Paroda mongko iso balekno sapa sahibu nako ha ing nako hatta jaat sing teko apa nako ha ing hatta jaat sing teko apa nako wastanakhat lan jerum depro apa nako. Wasyatta lan iso nyancang sapa sahibu nako ha ing nako. Rahlaha ing cancangane utawa tumpakane nako wastawalan iso munggah sapa sahibu nako alih ing atase nako. Wa inni lan satemne ingsun lau tarok tukum lamun ninggal ingsun kum ing sira kabeh hai suqala sikarane ngucap sapa ar-rajul wong lanang makola. Ing apa sing diucapno faqatal tumuhu mongko mateni sira kabeh ing rajul. Dakhala mongko mancing sapa rajul annara ing neraka. Dakhala mongko mancing sapa rajul annara ing neraka.
Terus niki kula ben nambahi mahabbah dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki kitab karanganipun Qotiyah. Kula riyen nate ngaji kitab niki khatam zaman alit saya umur 17 tahun. Terus kula gede-gede sering kula sinaoni malih. Terus makalah niki nate kula waos pas wingi pas soleh bapak. Ngaji-ngaji tertutup ngeten niki. Terus intine ngeten nggih, niki rungono tenan nggih. Manusa niku dhewe watak iku mesti elek. Disebut wa kanal insanu zaluman napa jahula. Dadi manusa wis zalim campur pintu. Wis zalim campur napa pintu. Dadi elek. Zaluman banget zalime, jahulan banget napa pintu. Nah, ini juga yang dialami para sahabatnya Nabi. Memang tidak semua, tapi banyak juga yang cara pandang begitu. Di ketika Nabi itu terkenal lomo, wong roh kabeh nek Rasulullah ku lomo. Pikirane wong sing Arabi ngene nek lomo mesti ngekeki akeh, wong lomo kok ngekeki sithik. Sehingga ketika dikai Nabi sithik, terus Nabi ngendikan ahsantu ilaika. Wong kedui, apa aku nglakoni apik mbek kowe? Lablas niku. Lha iku ngomongnya di depan umum, akhirnya para sahabat tersinggung. Wong iki ape dijotosi. Terus dari Nabi ankafu, wis ora usah jotosi wong bedui, jadi ora usah jotosi. Walhasil terus si Arabimu dijak mbek Kanjeng Nabi teng dalem ditambahi meneh. Bareng ditambahi kathah, wis kowe seneng, Cung. Nggih seneng, muga-muga diwales pangeran jenengan. Mergo wis puas nih, dikai napa? Akeh. Lah itu yang hebatnya Rasulullah. Tadi kan dia ngomentari Nabi la ajmalta bahwa engkau tidak baik karena ngekek ini napa sithik. Setelah dikai akeh, orang itu senang. Terus kata Rasulullah, tadi sahabat-sahabat saya tersinggung sama Anda karena Anda ngomentari saya tidak baik. Kalau Anda sekarang ngomentari saya baik, ya tolong kamu ngomong itu di depan umum. Ya, tolong kamu ngomong itu napa di depan umum. Walhasil terus napa si Arabi tadi ngomong di depan umum bahwa Nabi itu sudah baik karena memberi napa banyak. Wong niku penting niku cerita saking kitab niki saking napa jenenge Asy-Syifa bi Tarihi Huquqil Mustafa. Kitab ini sering dinukil para ulama. Ndak yang perlu saya mukadimah itu mriki terus kula suwun ngaji niki niati taqarrub ila Allah ngeten. Misale ngeten. Kula niku pun neliti baik secara ilmiah kula, ngaji ngangge ngalim kula maupun ngangge firasat kula maupun ngangge ilmu lapangan kula. Manusa niku nak duwe keyakinan mesti dimplencengno ambek nafsune. Ketika Nabi Musa diarani jaduk. Sing darani Nabi Musa hebat itu bener napa salah? Bener. Sing darani Nabi Musa parek pangeran bener napa salah? Bener. Sing darani Nabi Musa dongane mustajab bener napa salah? Bener. Tapi itu jadi kecelakaan sejarah. Ketika Nabi Musa begitu parek mbek pangeran digelari kalimuwa. Dan ana instruksi pangeran Nabi Musa kon merangi kaum man napa jeb. Pikirane wong Israel lho. Musa ku wis jaduk parek pangeran. Lha opo nglibatno kita? Dekne dhewe berangkat mbek pangeran nek wis kalah kabeh. Artinya mereka yang kaslan, sing pecundang, sing pemalas, sing mau resiko, ternyata memanfaatkan keyakinan itu fadzab antawara buka faqatila inna hauna qaidun. Wong jenengan wis jaduk balane pangeran napa nglibatno umat jenengan mawon nglawan kaum napa Jabari. Tak enteni ning omah mesti jenengan menang wong balane napa pangeran. Iku menungso. Keyakinane bener tapi mlayu. Mulane nek ana wong tapi ora nyindir lho iki nyata. Nek ana wong terkenal di Kiai Keramat, iku santri mesti do medhit wong kiai iku semangan. Iku menungso. Jadi keyakinan yang benar pasti menjadi lho kowe ngiyakini kiaimu keramat ku bener. Ngiyakini kiaimu rezine teko dhewe ku bener. Wong wae resuku min haitsu napa? Lah kasih. Tapi ketika dia akibat medhit, nah ora perlu tak pikir. Lah iku sing salah, lha iku perkara kan lha iku menungso. Paham ya? Kowe di bojo nriman, bener. Seneng. Sapa sing ra iso ngelomong nriman? Tapi ketika Anda tidak semangat golek nafkah, ya itu salah kan? Jadi meyakini nriman dia akibat gak semangat golek nafkah. Itu salah. Podo. Sekarang banyak aliran wahdatil wujud yang tidak sholat, tidak nglakoni taat. Alasannya Allah ora butuh ibadah. Jadi yang perlu saya tekankan. Keyakinan Allah tidak butuh ibadah kita benar. Allah tidak madarat dengan maksiat kita benar. Benar sekali, sangat-sangat benar.
Tapi terus kok duwe akibat, dekne ora perlu salat mergo ora butuh salat. Itu gale kowe duwe guru, duwe wong tuwa sing iso mangan dhewe, urip dhewe terus ra mbok pikir alasan wis iso urip. Padahal kowe kena hitop, wajib ngabeki wong tuwa, wajib ngabeki napa? Guru. Lagi sing paling baik. Lan niki kula bisa teng mriki wa kanal insan napa zaluman. Jadi manusa iku umpama keyakinane bener dadi guru. Misalnya sekarang wae pilpres. Orang berharap pemimpin yang baik itu benar. Wah, anak presidennya apik, adil kok negara tentrem. Keyakinan mencari pemimpin yang benar itu benar. Tapi ketika Anda mentaklekkan kesejahteraan Indonesia sebagai presiden kafir, pangeran juga kok endi? Nah, apa itu yang Gus milih sapa? Biasa milih pangeran. Mboten presiden milih sapa. Nak oleh takok mau sekedar negara itu butuh presiden secara administrasi, aku milih salah situ. Tapi nak kowe muni ben sejahtera milih sapa? Mau aku mau jadi kafir wae kowe. Sejahtera ora aku hak wae urusane napa? Nah itu keliru. Kenapa kita bertaruh urusan tauhid hanya untuk pilihan apa? Presiden. Kowe boleh bojo salihah itu bener, nak bojoku salihah urip kowe enak, anak turun kowe enak itu bener. Tapi ketika kowe ngurusak tauhid, nak ora salihah gak mungkin nurono salihah, goblok kowe pangeran mbok kilani. Nggih, pangeran apa? Kilani. Ketika Anda nyari pembimbing, murid itu dibimbing guru sing apik ben dadi apik bener, tapi ketika Anda berkeyakinan, nak orang ngono mesti ra bener keliru, goblok ngilani pangeran. Ayo Nabi Musa sing rumat sapa? Firaun dadi nabi. Musa Samiri di rumah Jibril, jadi murtad. Jibril kurang pinter, rumah Samiri keliru. Fir'aun kurang nakal, rumah Musa jadi apa? Ayo, wong Islam sak dunia lho ora tau rumah lahir Kanjeng Nabi. Sing rumah lahir Kanjeng Nabi Abu Lahab. Kabeh ahli tarikh sepakat sing rumah lahir Nabi sinten? Abu Lahab. Tapi Kanjeng Nabi dadi nabi Abu Lahab tetep. Mergo pangeran ra iso diatur, wis ngono pangeran. Jadi wong oleh percaya sebab, tapi nak ngimani sebab berlebihan ngilangno fungsine apa? Iku wong iku nak bener. Iku kudu dikonfirmasi ambek kebenaran sejati rupane tauhid la ilaha illallah. Niki penting kula aturaken. Mergo wong niku masyaallah. Kula nganti sakniki dadani cara pandang orang itu sampai butuh-butuh kitab. Mergi ngoten iki. Di wong terlalu yakin nek ora butuh ibadah bener. Allah Ramadan mbek maksiat bener, tapi sekarang banyak kelompok sing ora salat, tenang wae maksiat, alasannya Allah tidak butuh kita. Jadi sesat kan, padha karo kowe di bojo neriman, terus gak semangat napakoi. Mane kula seneng nek wong wedok duran neriman ku seneng. Itu menjadi pancen donga kula ngoten itu bahagia. Karena setiap neriman pasti disalahpahami sing lanang terus tenang-tenang. Ana wong wedok ora cemburu, lan mesti repot, sing lanang malah bedudak kan. Sing bener ge sing nopo? Cemburu. SMS konti. Rukane bojone cemburu. Kula sering diceritani. SMS konti. Mupo kanca dagang. Tadi wong wedok jare lho kanca dagang ora oleh wedok jare. Payah. Jadi iku menungso. Niki penting kula aturaken. Ternyata ketika Rasulullah terkenal lomo, cara pandang sebagian sahabat nak lomo ngekeki kudu akeh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wan piye? Nabi dhewe ora sugih kon ngekeki napa? Mulane ana kiai darani apian kok seneng goblok-goblok iki ya. Karena tetap mengecewakan. Misalnya kowe dilem apian jebule santri dijodokno ora gelem kok ya kecewa. Ora milih partainya ben apa? Kecewa. Gak milih presiden pilihane kecewa. Nah ini cobalah sekarang kita fair saja. Pilihan presiden itu penting dalam aturan negara, tatanan negara. Memang kalau presidennya baik kita berharap baik. Tapi kamu jangan melupakan kata berharap. Tetap kata kuncinya yang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan pernah mempertaruhkan tauhid hanya untuk tren-tren musim. Lalu pengiran dia percontohan kadang ekstrim. Nabi Musa itu di rumah sinten mulai Cina jadi nabi. Bojone Nabi Nuh, Nabi Lut di rumah Nabi jadi kafirah. Paham ya? Bojone Fir'aun di rumah Fir'aun dadi mukminah. Ayo saiki ape ngandalo suami soleh, kurang soleh Nabi Nuh bojone kafir. Ayo saiki mau nek trimo kiai. Mana kalau mboten ate didik bojo kula tak omongi.
Gus enak dadi bojone wong alim ya enak, mesti enak yo dibarno, tapi ya dibarno. Mergo aku ora tau ngimani nek aku dadi anak kowe saleh. Sing tak imani pangeran, iso nyolano kowe pangeran. Ya ora diurusan mbek aku. Engko sedurunge rabi aku untuk hidayat, kita kowe sedurunge rabi aku ya wis salat madhep mulan ya mriko ora. Ketae ke salat wis dhisik-dhisik ora krana aku. Lan kiai-kiai sing sok saiki tak bedheki, bojomu sedurunge rabi kowe salate madhep mulan. Wis kan? Nak salam wis ngalor sik. Wis berarti ora krana kowe. Iki penting untuk meruntuhkan ujub Anda, untuk meruntuhkan apa? Ujub Anda. Saiki saya paling gampang bojone Firaun mukminah ta ora? Mukminah binasil Quran, gak mungkin salah. Karena sing ngendikan mukminah ku Quran. Bojone Nabi Lut kafir ta ora? Kafir. Padahal Lut itu nabi binasil Quran, bojone kafir yo. Binasil. Ayo jadi mulai ngaji iki mulai introspeksi dhewe-dhewe. Bojom cek meneh iku cek kafir ta ora wis mukmin. Karena kita tidak menjawab. Artinya kalau Anda mau berteori saja. Nak bojone saleh, biasanya sing itu saleh. Silakan Anda berteori saja. Tapi jangan mempakemkan karena itu meruntuhkan tauhid. Nggih meruntuhkan apa? Tauhid. Lan eling-eling jadi kula mboten gadah kepentingan napa-napa kecuali nggih wong faklam annahu la ilaha illallah. Ben wong roh tenan nak alaiha nahya wa alaiha namut wa biha nufat. Wonten sing riwayat wa alaiha nufat. Nak teng tahlilan mriki wa biha wa alaiha. Wa alaiha. Kula niku minoritas. Kula nak tahlilan, kula masih kiai-kiai modern gitu kan mimpin tahlil. Enggak dene keberatan apa. Nate Pak Apik. Kalau mimpin tahlil ke sering mimpin sholat jenazah, tapi paling sering mimpin sholat jenazah. Masyhur bahwa kawasan kula nu agar kula teng dalam jadi sing sholat. Jadi terkenal dungane mandil hafal Quran, enggak terkenal cepat asline perkara cepat niku kata. Nah, kan lagi gerbar sholat iki tahlilan suwi. Nah, kula mboten. Sing dongakno nak tepak Gusti warga mboten tepak, mboten ngertos kula terus salah. Bar salat nggih, mumpun Gusti nika kawulane jenengan ketoke jenengan rasa nyiksa nggih tetep mawon jenengan pangeran. Dadi enggak mendesak untuk nyiksa tiyang niki pun. Kula niku niru Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu di antaranya diridani pangeran tahu nyolati jenazah. Nggih jenazah wong mati. Terus beliau ngendikan ning majite. Ya Allah, jenengan tetep pangeran tanpa nyiksa niki. Nek mboten mendesak mboten usah nyiksa. Terus mirip Imam Syafi'i. Gara-gara saking percayane mbek pangeran. Artinya untuk menjadi Tuhan itu tidak kudu nyiksa niki Gusti. Artinya kan tidak mendesak. Tidak penting kan. Dalam ketuhanan engkau ini tidak penting itu nyiksa ini tidak penting. Kalau tidak penting ya jangan lakukan terus mulai. Lah iku wong iki Imam Syafi'i diridani mergo iku. Nek wani monggo tapi jadi saya ketika makanya masyhur di beliau itu mensarikan dari hadis-hadis mesti kan wa annaka ghaniyun an adabi. Engkau tidak butuh menyiksa ini. Jadi kalau tidak butuh ngapain kau lakukan Gusti gitu. Tanya kan ini tidak jadi kebutuhan kau sebagai Tuhan ya. Kalau enggak mendesak ya tidak usah lah ngapain karena enggak mendesak. Dan donga itu pula yang dipakai bar. Bukan sampai niru lah, tapi secara ilmiah mohon gini. Nah, meraktekno demo ngake. Nah kalau wani. Enak kalau kan yang kampung kalau terkenal Gus aneh-aneh wong maklumi jadi rontok enak kalau rontok dimaklumi. Ora Gus kiai dadaan ae. Kiai nasab anyaran kudu hati-hati. Nek nasab suwi tenang. Kalau biasa nyolati jenazah bar mulai biasa. Duit selawatan dong dibagi kalau semula. Gus duit dong dibagi kok semula bar. Nah, dong aku nak suwi ramanti yo. Barak. Gitu ceritanya. Nabi Musa terkenal Nabi kalimu. Ewa semanten pernah 2 kali dipertemukan 2 hamba yang dianggap punya visi khusus di atas Musa. Sing binasil Quran itu jelas Khidir, sing binasil Quran itu Khidir. Yang bikis sotil ulama niku bar, namanya sinten. Suatu saat Palestina itu nama Israel, pokoknya bangsa Syam, niku kekeringan. Ya standar Nabi Musa sebagai Nabi, beliau menganalisis itu karena orang-orang bangsa Israel banyak maksiat. Itu standar penganalisisnya para Nabi, para ulama. Buat Nabi Musa istisqa gak mandi, ping video gak mandi. Akhirnya takut, mungkin mentah-mentah kali Gusti Mun, kok istisqa kok boten mandi. Mbok ke istisqa ping 40 ora tak sembadan. Lah carane seputi Gusti. Kowe takok kawulaku jenenge Bar. Bar iku terkenal wali, wong iku gak tau ndonga. Buyar, ora tau ndonga blas jenenge Bar.
Kalau sering tak iki. Gus kena apa ora tau ndonga. Kowe jangan aku goblok karo ramah kome Pak. Tapi kan nentang gue goblok meneh karo kan. Barang hari ditibali Nabi. Lho pas donga apa dijotos mbek Nabi. Saking eleke cangkeme itu. Lah donga nang ngeten. Bareng ditekakno mboten ya mboten ndangak nggih mboten ngangkat tangan mboten wis pokoke. Gusti. Kok jenengan mboten paringi udan wis pundi to? Ngomong maksiat ora penting kak. Ndak melukai kehormatan Anda, juga tidak merusak kerajaan. Wong ora penting kok dipertimbangkan. Kalau sini jenengan ngetokno udan ora dadi bangkrut, barang ora penting kok dibang. Ngomongnya terus. Ora kok, kula apal kata, sampeyan ora percaya delok teng iki ya. Bab nyaman be pangeran, kita boleh istighfar billah. Langsung udah. Ya mau ngono tok ngomong ngono terus udah. Pas ngomong ane wis dijotosi Nabi Musa, cangkemmu ngelem pangeran kok ngono. Terus Allah dawuh ya Musa, innahu yudkhikuni fil yaumi salata marrah. Bareng aku nak ngomong, aku iso guyu ping 3. Dulu ngomong ngono tok, Gusti. Maksiate tiang-tiang itu tidak mengganggu kehormatan engkau. Yo ora ganggu kepengeranane. Lha opo jenengan perti wong ora penting kabeh kok pertimbangno. Jenengan ngekek udan yo ora ngurangi sugahe jenengan bareng ora penting kok mbok eman. Udah, piye gitu jan. Kena wong ngoten kuwi. Iku sing cerita Ihya, orang Imam Ghazali, sing cerita ulama-ulama. Jadi orang kalau sudah usul hubungannya dengan Tuhan itu memang dia baik-baik saja. Mulanya Abu Hanifah darani itu sholat istisqa itu bid'ah. Ayo aja. Cara Abu Hanifah sholat istisqa itu bid'ah. Alasan takok, ilakan apa? Lah ora udan karena maksiat malah mbok piye? Ben ra udan. Repot. Ben dihukum Allah wong apa? Maksiat. Nah, kula setuju bareng niku. Dasar kula aja sholat istisqa ora tau gelem dadi kula menisan. Melok mazhab sing ora usah sholat napa. Marah-marah terus lagi. Selain suwi terus opong midah serban waktu bocor. Riyen teng sarang nanti wonten mas saya sepuh. Salat istisqa ngimami lali betul-betul serban. Mungkin nek Lukman ngertos pasti. Kalau melok salat. Barang keturunan ngeten nek lali gawe serban lucu kan. Cara nang takeh Pak. Wa yuhabidu napa? Rida. Dadi sing mangki bilaiter di eman ngarep dadi go. Sepunten iki kula boten beto serban iki ketu awon kula wali. Iki enggak malaikat nek ketu diwale kan enggak ono sanate. Sing ono sanate kan serban apa? Diwale. Kula boten beto serban nggih. Iki ketu mawon sing kula napa? Wale. Ketune diwale kene. Lah bariku ora udan. Kula ditangklet iki sesuk. Kenapa ora udan? Ketu nak diwalik ngeten niku ijek padha. Ora usah. Nah, cerita yang baru tadi itu saya percaya. Kenapa saya percaya? Begini. Akhirnya saya percaya. Padahal saya baca di Ihya. Secara akademik saya harus percaya karena dikarang oleh orang top Hujjatul Islam Mamdin. Tapi saya sebagai orang yang tahu tafsir. Ya ora mati percaya. Ora percaya enggak tenang. Walhasil kalau istikharah. Kalau istikharah ternyata itu memang kejadian ini mengilhami Nabi Musa dalam kasus ulama Bani Israel. Sampeyan harus percaya saya. Kalau kali ini sampeyan harus percaya. Ini ku tenggene ayat wastara Musa qaumahu sab'ina rajulal limiqatina. Nabi Musa setelah mengalahkan Fir'aun itu kan dijajeni Allah sampai kok tak Taurat nak Fir'aun mbok gulingno. Walhasil Fir'aun digulingno ning laut napa merah. Nabi Musa nagih janji ning pengira. Mboten ben sampean ro nak masalah itu tidak bisa diselesaikan. Jangan kira Nabi itu bisa menyelesaikan masalah, tidak bisa. Tapi tetap baik karena ada yang diselesaikan. Ora Jawa terus ra diutang ra sahur ora. Artine wong diutang itu sahur ora gunane, tetep kok diutang meneh. Tapi yang lumayan kan sing wae disaur yo. Kalau itu karan mbek bojo, jangan pernah berharap nih selesai cuma ya bar dino iki sedo meneh. Aja kok yang hari ini tidak. Tapi saat bar ki aja yakin ra ono tukaran meneh, tetep sesuk tukaran meneh. Wong kula cerdas mulai alit ini bu kula sering ngamuk kula agar kan nyapu si jabun. Wong kok ya rusone kok bu nyapu bareng. Lan ibu kula yakin suatu saat kula cerdas kula kon nyapu kula mboten kurun. Alasane kok ya rusone saponi barang lho. Wong kok ya apa? Rusone meneh.
Ya kan rugi kan kok ya rusak meneh lha apa? Disaponi. Ya gede-gede tobat ani perlu nyapu lho. Bukan ini kisah nyata. Ini sing binasul Quran. Waqtara Musa qaumahu sab'ina rajulan ini. Walhasil intinya cerita kan gini. Bangsa Israel itu rasional sehingga tidak percaya kalau Musa pergi ke Turi Sinai itu sendirian. Dan Nabi Musa mengklaim kalau dia sudah mendapat nopo Taurat. Walhasil Nabi Harun ditinggal. Niki sing ijma ulama. Ini kalau cerita sing ijma dulu buatan hikayat. Nabi Harun ditinggal. Niki dimaksud fukhlufni fi qaumi niku wa asli wala tatabi sabil napa mufsidin niku. Ya nek diwaca ibtidak kan macane fukhlufni nggih didomil napa hamzah. Akhirnya Nabi Musa milih wong 70. Waqtara Musa qaumahu sab'ina rajulal limiqat. Bareng kok turi Sinai, Nabi Musa ku maca umi-umi terus gawa Taurat. Sing wong 70 aku ning ngisor, pokoke ya adoh. Lah wong Israel kan cerdas-cerdas. Sah, ora iso. Oke umi-umi dhewe antus muni ketemu pangeran, aku ora dhewe ora ngandel. Faqalu arina wa hajarah. Ya kudu padha roe. Mung padha ora roe kok kon iman. Wah, akhirnya Allah sing tersinggung wong ora nabi kok ben rawuh langsung gendenan sing. Jadi mau bangsa Israel sing tersinggung tidak ado-ado diberi ditinggal mojo terus Musa antuk napa? Taurat. Lah sing wong 70 akhire menapa? Arina wa napa? Jah. Ora iso aku ora iman nek dhewean umi-umi, engko aku ora krungu dhewe. Akhire gendenan Allah sing tersinggung. Pak Asodat rumus akhire diswamber bledek mati kabeh. Kok Allah tersinggung wong ra nabi kok kepengin makome kaya nabi melane hati-hati sing sok wali sok ulama nek niru kaya nabi ku kliru soalnya Allah malah apa tersinggung. Jadi ora usah niru nabi nemen-nemen ora level paham. Nanti kadang mereka nak niru nemen-nemen kadang Allah malah napa tersinggung. Ora nabi kok niru kaya napa. Mereka kula nate termasuk gurune Imam Bukhari wonten ulama nak nabi disunah papat dilakoni telu. Nak telu dilakoni loro ditakoki. Ora genep sekawan ben kaya nabi. Alasannya ku ben ora level niru persis nabi mboten napa? Walhasil sambar bedhek mati. Lah sing lucu ketika mati Nabi Musa gentenan gugat pangeran. Gusti, jenengan iku sepundi? Wong tak jak iku ben dadi seksi kok malah jenengan pateni. Lah mengke kula mulai seksine sapa? Akhirnya mbek pangeran kan lucu kan? Mereka sudah masyhur sebagai saksi penerima Taurat. Saiki disambar bedhek. Lah seksine sinten? Akhirnya mbek pangeran ditangekno. Ya berarti penting gugat itu penting. Wah demonstrasi yo penting pangerane di demo. Mongane wong sing alami ora betul demo wae biasa ae penting sangka berangkat mahabbah ning Allah Subhanahu wa taala. Barang pun diuripno mbek pangeran. Ternyata Nabi Musa itu masih bawa sisa-sisa doa model barat. Rabbi law syi'ta ahlaktahum min qablu wa iyya. Atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna. In hiya illa fitnah. Gusti, nak podo-podo merusak, mereka itu saksi saya. Kalau mereka mati, saksi saya sinten. Mendingan kula pisan sambar bledek ben mati bareng, mun bar urusan mbek jenengan. Lalu lucunya Nabi Musa ternyata ngetikan atuh likuna bima fa'ala sufaha minna. Mau ngomongane wong goblok kaya kok rungokno. Nabi Musa ternyata nyoal pangeran karo dene to Gusti, ngomongane wong goblok kaya kok jenengan apa rungokno. Jadi kena keliru-keliru, kayak tenang aja. Omongannya wong goblok itu dibarno. Lane kayak keliru nganti saya kira disisa pangeran. Mereka omongannya wong goblok. Paham? Itu dibarno. Tapi resikonya kayak dongo ya dibarno. Jadi ternyata ning Quran ono ayat sing mirip matalah bar atuhlikuna bima fa'alas sufa'u minna. Karo dene Gusti, kelakuan goblok-goblok kok jenengan pertimbangno nganti mbok rusak iku lha opo? Paham? Mulane kula nu anggere donga niki wedi. Mulane donga nu nak wong-wong alim niku niate ubudiyah. Niki nak dudono nggih perasaan kula nak donga, sampeyan niku oleh, tapi nak ra kuat aja terus. Jadi misalnya kula donga ngeten, Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyah. Gusti kula nyuwun sehat. Di hati saya itu yang ada namun pikiran Gusti sing saged maringi sehat namun jenengan. Kula namung lemah.
Sehingga sifat mensifati Allah ala kulli syai'in qadir lebih kuat ketimbang prinsip doa itu sendiri. Berarti sebadani bu, ora pokoke nak ndonga itu mesti mensifati Allah ala kulli syai'in qadir. Bahkan kula nganti sakniki iki izin misalnya nglibatno Allah urusan setan. Misalnya Gusti kula nu slamet sange godaan setan. Allah tak musono setan, setan ora penting kalahan ya makhluk. Ora penting ora musono Allah. Jadi kula jarang kula mesti dibantu ana wong nglawan setan, setan yo ora penting. Padha ora pentinge wong nglibatno setan. Jadi perasaannya orang-orang alim yang sudah usul itu memang kalau berdoa itu ya sifat itu sendiri. Jadi misalnya Rabbana atina fid dunya hasanah ya Allah dunya wae jenengan. Kula namung saged dijaluk. Kula sukani sing sae. Tapi kata sukani yang saya itu tidak penting. Yang penting kata Rabbana, jenengan pangeran kula, jenengan sing gadah dunya. Nggih, kula sukane sing sae. Tapi itu kata sukane itu tidak penting. Jadi itu disebut doa itu sudah mukul ibadah, sudah intisarine ibadah. Karena ada pengakuan qudratullah dan pengakuan bahwa kita lemah. Lah saiki wong ndonga do goblok kabeh. Sing penting ku istijabah. Nah, ya itu berarti kita aleh. Nak pangeran apian jadi badani, nak ora rapati apian. Ya itu sing mari gendeng ya. Kan stres iku. Itu musibah, ini ndonga dengan perasaan itu napa musibah. Ndonga ini biasa mawon. Karena tadi jika kita sedang dosa itu ingin diampuni karena kita dianggap goblok mbek pangeran. Mbok yo fair kita iso wae pas ndonga yo dianggap goblok. Kok omongane wong goblok gak perlu dipertim. Atuhlikuna bima fa'al subhanahu napa. Jadi kapan-kapan istisqa ndonga koyo bareng Gusti, kelakuane wong ora penting kabeh. Mereka maksiat kabeh ora madharati jenengan mau kok jenengan hukum. Taruh jenenge kek udan barang sepele udan mboten penting kangge jenengan. Barang penting mau sampean kang. Kek ora ampun. Langsung udan. Tapi baru begini saking mahabbah ning pangeran, iki saking napa? Mahabbah napa? Sang pangeran. Jadi kalau suwon paham yang benar itu jangan dimelencengkan. Ada suatu nabi dianggap lomo, jebule ana wong njaluk ngelama. Pangeran dianggap ra buta ibadah, terus ana wong ninggal napa? Salat. Jadi saiki ku tambah sadar nek wa kana insan napa goluman. Lan ana wong lomo diwo kalah-kalahan, Gus lomo. Padahal mesti nek ana wong lomo kowe segan, tapi umume wong nek wong lomo terus digo kalah. Lan kula saniki tambah yakin nek ilmu sing kula yakini saking para ulama tambah bener. Kok menungso nyen goblok tenan. Wis goblok-gobloke wong menungso. Contohnya ngeten niki yang nyata. Sampean harus percaya sama saya. Ini yang mesti nyata. Misalnya Zaid. Zaid itu punya saudara 5. Itu ana ngene iki tamsil sing matematis. Zaid itu dulur pinten 5. Yang 4 ini di Jakarta, di Malang, di Surabaya. Pokoknya yang 4 ini tidak kumpul ibunya. Kemudian yang Zaid itu kumpul ibunya. Dan dia kumpul ibunya niatnya hanya birrul walidah, ingin birrul walidah. Sing ngrumat ibuke ya Zaid, nak lara sing ngobatno ya Zaid, nak butuh pokok sing ngurusi ya Zaid. Terus Zaid itu tahu diceluk gak moro. Tuwae dijadiki dhuwit gak ngekeki. Eksiden ya, kadang-kadang kan masih ngalami gak taat. Paham ya, ngalami mboten apa? Taat. Tentu tonggo-tonggo nyalano Zaid, jan ibuke gak dikeki, diceluk kok gak moro. Padahal Zaid ini tidak pergi ke Jakarta karena ngati ibu dan sudah beribu-ribu kali dia apian be ibu. Cuma karena dia kumpul maka yang salah dia. Karena dia dekat yang salah dia. Sehingga ibu ngamuk tak celok orang moro Zaid itu piye to tak jaluk duit kok ora dikai tak celok kok gak moro. Nah, yang Jakarta karena jauh gak tahu salah. Lah yang kamu lupakan juga gak tahu apa kan? Yang dilupakan tetangga-tetangga, yang 4 ini gak tahu disalahno ibu tapi sebenarnya kan ora tahu apa kan? Mergo ora tahu parek, sehingga ora tahu diceluk. Ya ora tahu dijaluki duit. Nah, mestinya kalau tonggo-tonggo iku fair, nyalano sing papat. Mari zetok sing mayu kadang kesel, sajane sing papat itu kadang mulai gendenan. Sing diutek ngono iku mok 0,%. Nah, kiai nasibe yang ngono iku kiai sing ngurusi agama tentu sing kadang utang duit mesti ke kiai. Sing kadang salah cara beragama ya kiai tapi wong nyalano kiai. Padahal itu yang paling dekat dengan agama tentu yang paling salah ya kiai.
Jajal misalnya sing imami masjid gentenan sing nyai gentenan terus ra ono sing salah. Mergo urung bosen, urung do napa? Bosen. Kulo nu pengalaman iki kisah nyata, kulo di kanca kiai, capa suruhan cek bocah saumuran kulo. Pertama dekne nyai iku nek ana wong dikabari wong mati iku ya seneng. Ketok seneng, mergo ape ziarah, ape takziah iku ibadah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya aku tak rono. Bertahun-tahun ya apik, tahun pertama, kedua bijak. Ya innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya aku tak rono cek sopan. Bareng nyai 5 tahun, tahu esuk-esuk sarapan. Diundang nyai wonten tiyang mati, ojo mati kok wae sarapan. Lah iya wae sarapan kok ana wong apa mati. Engko ora kena. Pasti mati deh kon kongko. Karena yo jenuh to, nyai puluhan tahun mau amen ngurusi wong apa mati. Sesuai dia ngomong, pertama aku sabar, terus kadang wae kelon orang mati, wae ngurmat anak orang mati. Suwe-suwe yo kaku hati, dadi yo mati kok wae apa-apa sarapan. Tanggane ku krung kiai kok ngono. Iku contoh kecil, kowe ora ora bosene dadi apa? Kiai. Lho nggih to. Itu kali kowe yang dagangan, anak lagi ra laris seneng ana wong tuku, bareng wis sugih wae ngantuk tak ape tuku. Awan-awan kok tuku. Ya kira-kira ngono iku menungso, paham ya. Mulane kiai do boten nyai perkarane. Nguangkel nek cerita kulo. Lah karo dene kowe lha apa ngomong ngono. Lagi sarapan Gus, kulo ge bengi ana wong mati. Esuk-esuk ana apa? Mati. Lho kula sakniki ora rasane dadi kiai, ora rasane tenan. Kula wingi ngatar nyolati jenazah. Bar magrib ya yo bar isak telepon. Gus niku omongan mati. Malaikat kadang kon genten anak kena. Oh bareng-bareng. Akhirnya tak akali. Salate bareng ae diropel. Nah itu makanya ini cirinya kenapa Nabi kadang disalahkan pangeran. Mergo parah. Jadi beda ketika Nabi disalahno pangeran ku gawan parah. Kaya tragedi napa abasa wa tawalla anjarul. Nabi puluhan tahun ramah ambek wong melarat. Nah, contoh melarat itu gak dietika. Tapi suwe-suwe kadang yo gelo. Nabi pas mulang suku-suku Quraisy, sing Abdullah bin Umi Maktum nyelonong mentak kok. Dadi Nabi yo gremeng kan Nabi. Lho gremeng pisan itu salah pangeran. Abasa napa? Wa tawalla. Iku salah gawan parah. Jadi salah itu ono salah memang kecelakaan salah, ono salah gawan, lah salah gawan parek ora iso disalah. Iki hakikate ora iso napa disalah. Kados wong Zaid tentu tidak salah karena saking sene ngurmati ibuke, tentu sing diceluk Ramoro nggih Zaid, sing ra ngekeki dhuwit sing dianggap salah nggih napa Zaid. Padahal sing luwih salah papat sing gak pernah terlibat. Lah mestinya cara beragama gitu. Ketika agama ini macet sebenarnya yang salah itu tidak kiai, sing suwirang kiai sing salah. Mergo ngatur agama. Paling tidak harus didukung karena sebetulnya kewajiban agama ini kepada siapa saja. Tapi wong luwih seneng nyalano dia. Kiai kok kelakuane ngono-ngono. Mulane kula dikonco. Niki ya kisah nyata. Saniki kiai teng Pekalongan. Niku mboten nate ngimami Jumatan, mboten nate ngimami. Sebagane mulang kados kula. Kula mboten nate ngimami nganti tani. Tapi aja tiru. Mangga aja tiru. Haram gue niru aku. Karena sing biasa ngimami aja niru aku. Tahu ditakoki tiyang. Yai, jenengan sebuti to kiai kok boten purun ngeten. Jawabe dekne enak. Lumayan aku wis ngilangno fardu golek ilmu, ngaku wong alim. Paling enggak kitabe Nabi tolabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin aku wis nglakoni, ngaku alim. Lah kowe malah ya ora kiai ora tau golek ilmu, malah salam loro. Kok penak aku diguguro kitab golek ilmu saiki mbok tutup kitab kiai, ngapus di poin sitok aja. Kowe poinnya malah kosong ya. Semenjak itu tangga-tanggane saiki mikir. Jebule sing salah kula, iya karuan kowe sing salah. Saiki sak kampung ngaji kabeh, perkara diintimidasi. Perkara dene mangkel, kangelan kiai men salahno wae. Sesuk ning aku tak nggo mazhab Gus bae, nekat deh. Lho kula nggih sukses. Kula teng putih-putih ku mulang, perkara tak teror wong. Wong aku wis nglakoni tolabul ilmi kok malah kowe salahno. Lah kowe malah urung popo. Artinya orang yang sudah tolabul ilmi untuk sak poin toh. Masyarakat berhubung ada ilmu nuntut ae sing wis duwe ilmu. Lagi alhamdulillah aku saiki do ngaji kula. Wae ngaji. Kok tak meden-meden ini.
Besok kan semua bun rokok sing golek ilmu, aku golek ilmu. Jadi ora ono bun rokok jare. Kemudian awak ngaji lah, ngono bener lah ngaji iki. Lah itu masyarakat, doluman jauh lah. Jadi masyarakat tuh keliru nih, sing wis kangelan mesti sing disalah. Jadi misalnya dokter yang tidak malpraktek, ini tentu yang tidak malpraktek. Dokter sudah nangani pasien serius. Engko nak pasiennya mati sama ini salah dokter. Padahal sing mundelok tok ora salah, mesti paling salah sing mundelok tok. Ya dokter kan lumayan ngalor kidul usaha. Nah perperan kan nyalano, lho mati tenan kowe mau delok tok. Tapi ora wong mesti nyalano sing wis nantangi, lha iku menungso, dasar doluman apa? Jaulan. Lan dokter-dokter warai, mestine sing salah iku padhe palike sing mau delok tok. Kenapa kok mati? Mari mau kowe delok tok. Tapi ora wong mesti nyalano apa? Jajal kok masjid sepi ra ono sing Jumatan, dadi salahno wong kiai ta masyarakat. Iya. Padahal kiai ini puluhan tahun ke rumah masjid dikentongi dewe, diadani dewe. Tetap aja kok berakhir mati wis disalahno apa? Sakit. Lego eleng-eleng disebut ning kaidah ahli sunnah wal jamaah apa? Mimba bi hasanatil abror sayyiatul muqarrabin. Jadi diarani sayyiah gawan parek. Eleng-eleng diarani sayyiah gawan. Kalau kowe misalnya pacaran dia pacar, sing paling salah ya kowe. Mas, kepinginan KFC kok betul jajakno nek angkringan iki disalahno kan. Salam ke sing jajakno. Lah wong liya ora ngarep disalahno to wong liya. Mestine wong liya luwih salah bapake dhewe ora bayar, wong liya kan bayari. Paham. Jadi ilmu sing dilupakan manusia termasuk ini. Kula di kanca meneh sing nyontokno paling rasional. Kula warai ilmu ngene itu dekne dicontoh ya Gus bener jenengan. Manusa nyen goblok tenan. Misalnya ngeten, Mustafa itu turu. Esuk-esuk jam 7 turu. Rukin ya turu jam 7 esuk turu. Terus wong darane, wong marat esuk-esuk turu. Ngono mbok golek-golek rezeki. Wes. Orang terus sepakat nyalai Rugen, kere kriting esuk-esuk. Nah, Kiai Fuad itu anak wong sugih. Tokone 5 buka ning Bantul ning Sleman buka. Kiai Fuad yo turu jam 7. Wong terus nyalano Kiai Fuad. Mergo Kiai Fuad turu tapi tokone buka. Nah, berarti pertanyaan sing salah turune apa ora di tokone? Mboten fair mawon, ora di tokone kan. Lah iku urusan warisan kok gak salahku jare. Berarti aku turu disalahno, salah bapakku mergo ora marisi toko. Umpama bapakku marisi toko, aku turu lah tetep darani ra salah mergo tokone buka. Lu salah bapak kok disalahno aku jare. Loh ya itu nyata loh. Artinya salah itu kan musalsal kan. Loh saiki intine salah krana turu apa ora di toko? Ora di toko kan? Lho boten fair mawon. Ora di toko kan. Lah ra di toko salah gak diwarisan kan ngono sing wae kan. Lah ra kan salah bapake kok melarat. Salah bae kan. Nah, teori iku sing dienggo Nabi Musa ngadili Nabi Adam. Nabi Musa itu ketika neng alam roh ketemu Nabi Adam ini hadis sahih lho mboten main-main iki hadis sahih. Pertama Nabi Musa ketemu Nabi Adam neng alam roh niku protese sebutin Nabi Musa. Ya Adam, anta abul bashar. Amaralaka wa antas sudah malaikat. Jenengan ku ketoke wong podang tenan, digawe Allah nganggo astane piyambak. Malaikat kon sujud ning jenengan. Lho wong kodange ngono kok sampeyan iso salah. Akhirnya anak turune ning dunya. Munggo ora salah jenengan kita lahir ning swarga gak repot ngene iki. Ora ono dosa, ora ono salah, ora ono nandur-nandur wong kita lahir wis ning apa? Swarga. Karena manusia kan haknya berhabitat surgawi kan. Gara-gara jenengan akhirnya kita ning dunya, akhirnya ono potensi ben neraka barang kan salah sinten? Nabi Adam. Lho nggih tunggu Nabi Adam ra salah rugen lahir ning swarga. Mesti ora kritik aku yakin. Yo ora kere, mesti ora kere. Mustafa ora elek ngene iki mesti gak atek dene. Lho enggak nganti ono ngelek ireng kriting gara-gara apa? Lahir ning pundi? Dunya. Lah lahir ning dunya gara-gara saleh sapa? Nabi Adam. Itu yang dipakai teori yang dipakai Nabi sinten? Dari Nabi Adam. Anta kalimu, kowe ku kalimu, kowe yo wong pinter. Ning Taurat ono gak keterangan. Nak aku bakal digawe Allah lan nek bar digawe aku salah.
Aku ditulis salah sedurunge digawe apa sakwise digawe? Ya sedurunge digawe. Pirang tahun? 2000 tahun sederenge jenengan didamel ditulis sampeyan ape salah. Ya sehingga skenario salah aku tak enggak. Nabi Musa meneng itu boleh. Intinya ngono iku sesuai skenario napa Tuhan. Nah itu jadi paham napa kodok. Ya ngono ae kena tanya Salmara itu skenario. Ya tadi. Lah ya Nabi Musa pakai teori yang meyakinkan secara akal. Itu saja masih ada ilmu di atasnya itu jenis ilmu kodok. Dalam Nabi Musa enggak salah kan gara-gara jenengan manusia harus berhabitat dunia kan. Andai kan Nabi Adam enggak salah rak. Suara. Tapi akhirnya ya apa meneh kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wis ditakdir Allah afdhalul khalq. Lan nek ditakdir afdhalul khalq iku urip ning donya dadani wong. Syarat urip ning donya Nabi Adam kudu salah. Karena Nabi Adam salah berarti Allah ra di skenario gawe mursalin mergo wong bener kabeh. Lha iku ane manusa iku selalu bodoh. Jadi ruwet. Ane kiai sering ngomong kados kiai alim sering ngomong Allahu Akbar subhanallah. Kabeh namung Allah sing maha napa. Tapi sakwise ngoten sampean kudu kuat syariate. Nek ora kowe dikhayal dhewe terus duwe kaifiah dhewe. Berhubung Allah ora butuh taatku, aku ora usah taat. Wong enggak menguntungkan Allah. Karena pertanyaan ini bisa dibatalkan begini. Kalau taat Anda nguntungno Allah terus kowe salat, iya, aku belum salat, nek Allah terus untung. Lah berarti kayak giyoblok tenan duwe pangeran sing butuh bantuan niku gak mutu blas berarti pangeran nemung pangeran kok butuh apa? Bantuan. Berarti kayak utek elek tenan, goblok tenan. Paham ya? Sebenarnya teori itu bisa dimentahkan kan? Andai kan sholat itu menguntungkan Tuhan terus ke sholat, nggih, nah sholat menguntungkan Tuhan tak sholat. Berarti Anda punya Tuhan yang diuntungkan oleh Anda. Berarti Tuhan Anda butuh Anda. Berarti Tuhan hebat orang. Boten kan? Justru Allah butuh taat kita bangga nak sholat. Perkarane punya Tuhan yang enggak butuh taat kita. Orang kok malah diwalik. Kalau gitu tidak perlu nopo. Apapun itu, ini terus tamsil yang dilakukan Nabi. Nah, ono wong salah macam-macam. Kalau nu ada cerita nyata kita Hayatus Sahabat. Memang orang itu benten-benten. Ada orang yang mentalnya munafik. Nyuwun Nabi disukani kurma setunggal, di kurma satu biji. Karena Nabi memang orang tidak kaya, bojone orang sering ramangan. Bareng dikei kurma sak biji ngeten, gede geremeng. Nabiun atau tamrotan. Jare Nabi kondangi ngono ngekeki kurma sak hitam. Akhirnya Abi Allah kutiba munafikon. Wong iki ditakdir munafik nganti mati karena melecehkan pemberiannya sinten Kanjeng. Terus sing dadi asbab nuzul walau annahum radu ma atahum wa rasuluhu wa qalu hasbunallah sayutina wa min fadlihi wa rasuluhu inna ila wahi nawa rabbih. Kono wong sing faina auto min haradu wa illam yu'tau minha idahum nawa yaskhot. Jadi dulu ya ada orang-orang yang punya perilaku nak diservis Nabi tenanan dia seneng, nak rapati diservis orang. Mana anak ono kiai dari mata ramah ambek wong. Iku bohong, gak iso. Menungso mbok servis kaya apa tetep ra kuat. Karena nanti Anda akan mengalami fa'in uqtu min haradu wa illam yu'tau minha idahum yaskhot. Nak servise oke kowe disenengi, nak rapati oke digeti. Makanya saya memilih niatnya dan nak seneng aku tenan kok ngaji bar ya mulai. Tebir kenal ora ya wis. Pengen seneng latihan, seneng wong alim, seneng ilmu. Sekali Anda seneng servisnya, nanti kamu akan ngalami fa'in uqtu min haradu wa illam yu'tau minha idahum. Aku wong alim ora sabuk warai. Kulo sering dilem, kudu bojonan. Aku wong alim ora sabuk warai. Dalile sebab gua amin value krim doifa. Gua kapal mulai cilik aku. Kowe kurang perhitungan. Jadi tadi umat itu kalau terlalu diservis nanti malah menjadikan kalau utuminha rodu kalau diberi ya puas, kalau servisnya kurang ya skotu. Akhirnya ta'aluke gak be ilmu tapi ambek napa? Servis kan. Itu bahaya ke depan Islam itu. Misalnya Roken soal aku Gus melarat kok mulai alit suka di solusi. Solusinya apa? Modal kayak no toko. Ya repot kan. Wong anakku aku ora kelar kayak no toko malah. Ono bocah tuwek ketemu tuwek dalan. Mohon repot. Lah terus ada orang yang mukmin sejati. Sowan Nabi ya dikei kurma sitok. Niku diambungi.
hadhihi tamroh lamatat hayat Rasulillah iki kurma tau dicekel Nabi ora bakal tak pangan simpen. Ame diabungi perkarane kurma iki tau dicekel sinten? Kanjeng. Iku akhire uripe berkah, mlebu swarga gara-gara komentar iki kurma. Lalu jadi mitos ning Jawa ana wong kei dhuwit wali, kericik terus disimpen. Ora tau digo jajan meneh ra cukup. Lah koin mau 100 rupiah. Jajal dikei 1 juta tem go nyate. Mergo cukup. Lah berhubung kayak ini napa? Waline yo aneh, kayak ini 1 koin, pancen yo awet. Mana aneh. Ya tapi mulai dulu itu ada orang yang sama-sama tamroh, yang satu diperlakukan pelecehan, satu dilakukan spesial, macam-macam. Nah, kalau piyambak nggih ngoten niku, hubungan kula mbek Allah nggih ngoten niku. Kula nu tiap ngombe niku tak yakini, ya Allah iki ngombe kok pengira. Jadi ini luar biasa, mergo sing maringi pengira. Lan wong gampang dadi wali pas mangan. Pas wiridan mah angel. Mun ajaran ngandel kula sesel lho. Mboten iki mboten guyon. Saya punya hadis sahih dan itu saya praktekkan. Inna Allaha ta'ala la yardu 'anil 'abdi idza akala al-aklata fayahmaduhu 'alaiha aw yashraba syarba fayahmaduhu 'alaiha. Allah paling ridho mek kaulane nalikane mangan sak puluhan terus dekne memuji Allah mergo iso mangan. To ngombe sak ombenan terus muji Allah. Jadi wong gampang wali ku mergo ndelok tingkat syukure nalikane mangan sak puluhan. Nah, sama nangkret kula, carane piye Gus? Gampang carane. Kowe nek pas normal, pas sampai turu ta pas normal ngeten. Ini kejadian nyata yang dikisahkan oleh Imam Ghazali. Suatu saat Marwan bin Hakam itu seorang khalifah Bani Abbas. Sinten Marwan bin Hakam, itu khalifah Bani Abbas. Ketemu salah seorang ulama. Ulama ini penasihatnya dia. Saya ini seorang raja, tapi dunia wae kok kurang. Piye carane syukur? Terus si ulama tadi bawa air 1 gelas, diminum. Diminum terus si rajanya ditanya, andaikan engkau ditakdir tidak punya 1 gelas air, apakah kamu beli dengan semua kerajaan kamu? Ditakdir jenengan sak dunia, itu gak duwe banyu. Mana nih banyu sak gelas kita? Apa buat tuku be semua kerajaan jenengan? Nah. Andai kan nggak ada air sama sekali, hanya ada air 1 gelas, pasti saya beli dengan kerajaan saya. Ufin dimulkin la tusawi hadhi syarba. Kerajaan ngono dibila-bila ini, jebule nilainya ra ono sak gelas. Artinya kerajaan sing mbok bila-bila niku umpama kowe ngombe iku syaratnya mbok tuku mek miliatan tetep kamu beli kan. Berarti miliatan nilainya padha karo 1 napa? Yang kedua piye? Diterang. Jenengan jemben nak mati, misalnya Pak SBY lah gampang. Sekarang misalnya Pak SBY presiden sama Ruhin. Engko mbok itu ora padha. Jumlah yang diminum Pak SBY, Pak Menteri, Pak siapa sampai akhir hayatnya. Dengan sing diminum Ruhin sampai akhir hayatnya. Engko kelone ra unda-undi. Kira-kira padha gak? Jumlah yang benar-benar diminum. Sama kan? Yang dimakan apa nak wong sugih presiden terus dinorong pintal, nak wong melarat rong piring kan ya ndak juga. Apa nak wong sugih presiden terus ngombene sedina 5 tong, nak Ruhin mau orang apa? Hanya polanya kan sama. Artinya ternyata yang dikonsumsi Pak SBY, Pak Menteri, Pak yang sugih-sugih di Jakarta sama dengan yang dikonsumsi Pak Ruhin. Bodoh kan? Lha kowe ora tau tasawuf melane ra roh. Aku yakin kowe kedonyan, lan ajak mikir suwi, perkarane biasa kedonyan. Jadi logikane biasa banget logika apa? Kedonyan. Sama kan? Dibuatkan sepakat sama enggak? Sama kan? Mungkin malah akeh rutin. Karena wong lalu cenderung nak mangan nganti waragan ya. Nanti glegen. Nah, sekarang kalau seneng, tapi presiden kan enak Gus seneng. Makanya mobilnya khusus, uangnya banyak. Akhirnya seneng. Lan saiki seneng ditaker ya padha. Wong melarat di dhuwit 10.000. Utawa sekedar gak ditakir. Sumenenge sak pol. Sekedar gak ditakir sumeneng. Artinya kalau misalnya senenge Pak SBY atau menteri ditimbang mbek senenge Ruhin kok ya padha. Jadi mereka seneng nak ketemu kanca koalisi. Lho Ruhin ketemu Sofar seneng. Padahal ya padha ora jelas gunane apa.
Oh, nek ora ketemu ya goleki yo. Wah, ning ndi? Opo? Kene jagongan suweneng ketemu. Ya sama seperti mereka ketemu mitra koalisi gitu kok. Artinya kok nak ditimbang senenge Rugen mbek Pak Prabowo, Pak Jokowi nggih. Padha. Lah terus lalu bedanya apa? Kita hidup ini bedanya. Sama kan? Polanya sama. Tapi kalau suwira tasawuf jadi tidak mikir lambat, paham? Jadi karena kesuwen oleh kedunya napa? Lagi tak niku tak tobat paham. Jadi kowe nak kepengen ngitung nikmate Allah tenanan. Nikmat itu kan yang kamu rasakan. Sing kamu rasakan sing nyata sudah kamu makan, nyata sudah kamu ini. Ternyata nanti apa? Sama. Karena misalnya kita kok, tapi nak presiden apa-apa kan kesampaian Gus, nak kula kan tambah kesampaian. Sekarang begini. Tentu presiden tidak punya selera, ingin punya duit 1 miliar. Kue di selera 1 miliar terhadap kesampaian, nak presiden gampang. Oke, goblok nak mikir ngono. Tentu presiden itu duit selera, misalnya anaknya ya presiden, ya mesti kesampaian. Kepinginnya ya coplok, ya kesampaian. Kepinginnya misalnya Indonesia menguasai Asia Tenggara, ya kesampaian. Menguasai Asia Tenggara, menguasai benua Afrika, ya kesampaian. Artinya kalau bicara ada kesampaian, mereka juga punya tingkat kegagalan yang luar biasa. Orang mikir ngene kadang mau melarat terus marah rata tahu kan tak dide. Orang mikir kok, nek presiden menjadi 1 juta kan langsung kasih Gus, nek aku ora kasih. Presiden gak mungkin kepengin duit 1 juta. Goblok ora barbar, Pak. Paham? Yo kepingine misalnya presiden anake sampean yo. Lah iku ora mesti sampean. Ora kadang contohnya wong melarat tuh, nek presiden menjadi 1 juta kan goblok melarat kok tak uteke, paham gitu. Melarat tuh duit tok wae ora usah apa. Tak uteke. Wah, ngenan wong melarat tak uteke wah. Boten iki tak latih ben melarate boten nganti merambah ke napa? Otak, paham ya. Bon iki kula terusno sing akhire Nabi masalah umatnya beliau ngendikan aku ngelola umatku kaya wong duwe unta berot. Wong liya nulungi malah unta iku tambah berhubung sing duwe ngerti carane nundukno. Intine Nabi be umat-umat sing ngecewakno Allah, beliau yang punya seni, punya rifqah, punya rahmat sing dadekno sing rapati seneng lah dikelola dadi tambah napa seneng. Jadi Nabi intinya orang duwe adat nak kecewa terus mutung, nak kecewa terus apa? Mutung. Terus konsep kiai ra perlu dibantu wong liya, nak dibantu tambah ruwet, nak dibantu tambah napa? Iki sirine karena ana apa kados kula nggih kiai, tapi nak misalnya wonten tiyang kula nggih nate lho ditawani donatur. Gus saya ini punya uang sekian dari Arab Saudi, jumlahnya hampir miliaran. Kalau Gus Pak mau membesarkan pondok ini tak sumbangkan. Pikiran aku gawe pondok ben wong seneng pangeran. Nak nganti fasilitas kuwi terus wong seneng fasilitas, kanggo aku musibah. Kowe ora usah melo-melo, aku kiai luwih roh timbang kowe. Romku duwe, ya siku terusno rom duwe. Bukannya saya anti pembangunan ndak, saya punya teori yang saya yakini. Ciri utama ulama itu da'a ilallah, ngajak ning pangeran. Meskipun saya tidak menentang yang cara pandang fasilitas baik akan menghasilkan produk yang baik, itu urusannya dia yang berpaham demikian. Saya tidak termasuk orang yang berpaham itu. Kiai lebih tahu. Paham ya? Mulane sampean keling-eling. Kula nate, tapi sampean jangan niru saya. Kalau ada yang nyumbang terima saja, kalau uangnya banyak terima. Oke. Nah ini cerita yang pernah saya alami. Lho kula nu nate lho, tersiksa ambek hadis mambana masjidan karena wau lahu baitan fil jannah. Sing bangun masjid, bangun ora itikaf lho, sing bangun ning masjid. Niku dibangun omah ning swarga. Aku sakake gerak-gerakan itikaf terus ora tau bangun. Engko nang ijek menang sing bangun tapi ora tau napa itikaf. Wah, iki hadis kok kaya rada materialistik tapi karo mikir piye gitu. Saya ini kan penggemar Rasulullah sejati. Tak salat istikharah maksudnya Nabi ku piye? Ternyata saya dapat jawaban lucu. Dibacakan ayat. Pokoknya seakan-akan dibacakan ayat. Awamangka nama hitam fa'ahyayna wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi finnas. Begini jawabannya. Sekarang misalnya Rukin juga begitu. Terus dia masjid mewah. Tentu keinginannya Rukin kalau masjid ini dipakai Jumatan, dipakai jamaah, dia dapat pahala banyak. Oke, kita sepakat. Gara-gara ada masjid, fasilitas sesuci, orang sholat nyaman, dan sebagainya. Kita sepakat kan? Oke, sepakat. Sebab itu Rukin layak
Karena wau lahu baitan fil jannah. Tapi pertanyaan berikutnya, umpama ora ana ulama sing marai carane salat bener. Berarti malah jadi aliran sesat kan? Karena semua yang salat di situ dengan cara yang salah. Sesucinya dengan cara yang salah. Walhasil ning ngipi iku wis ahake iku sing rido tukang dadani carane kelakuane wong ora usah kepengin gawe masjid. Lho nggih makanya saya di mana-mana itu marah. Saya ngaji di Bojonegoro kemana-mana marah. Wong saiki wis goblok masal. Ketika orang bisa haji, pasti yang dipuji-puji itu yang uang. Gara-gara dikei duit uang 1 juta, aku iso haji. Oke, kita sepakat. Gara-gara ada uang 1 juta, kita bisa haji. Kita sepakat. Tapi apa artinya 1 juta aku iso haji di Mekah? Terus cara tawaf salah, cara wukuf salah, cara sa'i salah. Itu gak sah haji. Gak gitu. Artinya uang ini hanya mengantar Anda neng pesawat, neng hotel. Tapi kaifiatul ibadah tetap bergantung ilmune. Mulane kula nggih matur nuwun. Sampai mati kula nggih matur nuwun, ambek sing ngamal teng kula nggih matur nuwun. Tapi kula tetep GR. Nak sing ngamal ning kula kudu luwih matur nuwun mbek aku, karena gantung saya, gantung ilmu ku aku pokoke bar iku ora urusan sombong, tapi proporsional apa? Proporsional. Lha ya apa artinya Masjid Mekah mewah misalnya kalau kebiasaannya tawaf salah, sa'inya salah. Jadi aliran sesat kan? Jadi aliran apa? Wong kaji wis terkenal ngeten. Niki mungkin Kiai Miskar atau guru cerita. Sing cerita niki putrane Basal Gus Rozin, Lek Rozin. Pas Basal kapundhut kan keluarga do kumpul kula Gus Zofur terus Lek Rozin banyak. Ternyata beliau-beliau yang sudah kiai besar itu kan dadi KPI. Iku yo cerita unik-unik. Dadi ana wong bar saiki dinteni ora teko-teko. Ternyata apa? Saine ping 14. Dadi nyongkone iku sak tangkepan iku sitok. Dadi nak pitu ada dadi ping 14. Kok boten barbar jenengan? Lah ping pitu wau kuwoten. Tiang-tiang ngompol leren, kula dereng perkara pikirane dekne iku berangkat sitok, mulai sitok. Berarti 1. Apa? Lah sing dadi guyon niku ketika si Mutawif iku takok. Bareng ape tahallul iku. Sapa sing nggawa gunting? Kowe nak pakaian ekrope dibuka, dekne gowo sak sing sing apa sae kathah jupuk gunting. Niki tenang. Kabeh astagfirullah dadi mau katokan. Katokan ben ngetaki napa? Piye gitu ta. Lah yo umpama ora ono iku sing ditunggoni ulama ya ana sing katokan cekak. Lah cerita sing kedua yo gak kalah lucune. Kula nu gadah jamaah abis ini cerita ngomong ketua KPI malah lucu meneh. Barang pas nguyuh niku astagfirullahaladzim, astagfirullah. Kiai ini kan wong alim. Lho ning jeding ora oleh nyebut Allah, kok iku ning jeding bengok-bengok apa? Astaga. Perkarane ndekne sebagian ekros dipune cek katokan. Lah roe pas buka nguyuh. Akhire bengok-bengok ning jeding astagfirullah. Barang ditelok ana apa kula katokan iki. Lho bayangno mung ora ana ulama kejadian gitu malah. Lah iya mulane saiki sing wis ulama ora usah bangun masjid, ora usah bangun madrasah. Cukup benarno prilakune manusia disebut nurai yamsi bihi finna. Nanamkan paham sing didadekno nur. Finna ning atine manusa. Nek sing ra ulama kudu melok bangun. Paham? Nek sing ra ulama ya ora duwe dhuwit mikuli botoh. Paham? Dadi jelas aturan mayene napa? Nek iso kabeh aja drengki sing ngimami, paham? Kadang yo ora wis ra kabeh cek napa terakhir duwe napa? Drengki. Lha iku salah elek wong wis ra urun. Napa? Drengki. Yo alam